Iki nyapa tuh jane Mas, iki nyapa? Iki lho pegel ya. Nang lemari sak jutaan aja cek larang ya to. Wis aja emosi, jajal to sing ndi lemarimu ki. Lho tak dudene, ki wis gratis songkir ya Jawa Timur Jawa Tengah. Kurang penak piye? Lho. Derek iso milih yo, ana sing iki. Ana sing model iki, warnane abang iki lho. Lho. Ini iki. Warna abang iki enek meja belah meja ning Mexico ngene iki. Kang ngene kok hargane jek larang hargane padahal sak jutaan ini iki lho. Nen, kendure sana lemari ini yo ngene iki. Ha. Nah, enaknya sing bungkus ngene iki. Bungkus. Iki. Iki sak jutaan ini iki, bungkus ini iki. Dua pintu ini iki. Wong ngene iki kok larang-larang kurang larang begini lho. Yuh, yuh. Jane apik-apik lho barang iki. Heeh. Ini ngene iki. Kurang piye neh, wis. Nek pengen pesen wis langsung ning Bioprofil kan nomorku itu gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah, bare COD. Kurang larang piye? Kurang murah.